neng pertelon pungkro welehmu karo aku yen jaluk dipatho wancine jagone kluro aku budal metu kowe karo teklak-teklo sawang kembange tabu wong ayu kaya kebak nyimpen rindu prasasat kesiramadu nalikane ana rangkulanmu ayo Dok Tri. Neng pertelone pungkro nganti sprene. Bapak sabar saking ampunan tas Ergani. Oh. Neng pertelon pungkro welingmu karo aku yen jaluk dipatho wancine jagone kluruk aku budal metu kowe karo teklak-teklo kutu-kutu nang ketemu karo seliramu aterangalit sita anti harina wengi kangen iki muga antuk jampi tak sawang kembange tabu wong ayu kaya kebak nyimpen rindu prasasat kesiramadu nalikane ana rangkulanmu sar Bahasa Par Marti Budaya Bahasa Par Bahasa Par ditimbali Bu Lastri nyedak aku Mbak jurakane pari saking ampunan nganti sprene ora bisa nuwun monggo penak ya Mbak